Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alal arda firasyan was-samaa'a binaa wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minats thamarati rizqan lana. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ingkang kula hormati para alim, para kiai, asatidzah, para sesepuh, bini sepuh, tokoh masyarakat, ingkang kula hormati aparatur kepemerintahan desa atau napi kang mewakilinipun, bapak-bapak, ibu-ibu, rekan remaja-remaji, wabil khusus panitia penyelenggara kang alhamdulillah dalu sapuniki ngundang kula lan panjenengan sami dalam acara peringatan Isra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kang lazim wong Dermayu nyebute iku Rajaban, karena Isrone Kanjeng Nabi terjadi diperkirakan ning tanggal 27 bulan Rajab. Kejadiane inggih punika perjalanane Kanjeng Nabi minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Titik. Jadi jakang dadi sebenere mah anane ku Lailatul Isra. Adapun Lailatul Mi'raj sampai hari ini ulama masih dalam sebuah perdebatan. Ada yang menyatakan Nabi itu Mi'raj, ada yang menyatakan Nabi itu tidak Mi'raj. Sing bener endi baka kula lan panjenengan sami ngaji wis aja ngotot kun masih ngandel yasrok beli ya wis. Tapi kalau dalam bab Isra Kanjeng Nabi mangkat Masjidil Haram Masjidil Aqsa iku wajib kula lan panjenengan sami ngandel. Adapun Mi'raj ora kudu. Nah makane kula lan panjenengan sami kandhane sing awal dikit. Ari Isra ku apa, Mi'raj ku apa? Kadang-kadang kula lan panjenengan sami geger ribut tukaran ning kata-katane bega, kadang-kadang beli paham. Ya, dadi ini tukaran ki sing sijine ngalor, sing sijine ngidul. Makanya dijelasaken sing awit awal. Apa itu Isra? Isra itu bahasa Arab. Asal katane saro, yasri. Akhirnya ditambahi huruf ziyadah alif jadi asra yusri. Nah, al-isra huwa as-sairu fil laili mutlaqan. Isra secara bahasa, secara etimologi jare wong sekolah, ya apa al-isra itu adalah as-sairu fil laili mutlaqan. Isra itu adalah berangkat pada waktu malam secara mutlak. Maksudnya mutlak sapa bae sing mangkat mendi bae mangkate arep adoh arepan parak kunku arane mutlak, tidak terbatas. Siapa saja yang berangkat pada waktu malam hari arep mendi bae arep adoh arepan parak berarti kuwen arane lagi Isra. Ya,
Jadi siapa baik. Tapi kenapa isrone kita singgal bengi ora diperingati? Karena wis berjalan nunggal bengi. Denggal bengi ini gak isro baik. Isro mengwarung, isro mengtangga, ya kan? Wis pokoke bakal metu waya bengi arane isro. Jadi al isra'u huwa as-sairu fil laili mutlaqan. Sing aran isra iku mangkat wayahe bengi secara mutlak. Karena baka bahasa Arab mangkat atau ya fiil itu berdasarkan waktu. Jadi bahkan yang kene memangkat waktunya diimbui. Mau kita mangkat kapan? Esok. Jadi mau esok kita mangkat. Bahkan ning Arab ora kudu. Kenapa? Karena ning Arab wis ana. Baka mangkate esuk jare wong Arab arane asbaha. Asbahtu ila suq, mau esuk kita mangkat mengpasar. Baka mangkate awan jare wong Arab adhaitu ila suq, mau awan kita mangkat mengpasar. Baka mangkate sore amsaitu ila suq, mau sore kita mangkat mengpasar. Baka mangkate bengi asraitu ila suq, mau bengi kita mangkat pasar. Jadi ning bahasa Arab memangkat kuwis ana waktune, kata kerjane beda beli kaya ning Indonesia ya mung siji berangkat. Nah, tapi bahkan ning Jawa beda maning. Baka mangkate parak arane ngeloyong, rada adoh arane miang, baka beli balik-balik arane merat. Ya kuwenku bahasa Jawa. Jadi baka bahasa Jawa tergantung jarake. Baka jarake parak arane ngeloyong, baka jarake adoh arane miang, baka beli balik-balik arane merat. Ya kuwen arane bahasa Jawa. Jadi Isra itu adalah perjalanan pada waktu bengi. Sapa bae sing mangkat, mendi bae mangkate, arep ado arepan parak. Nah, sing diperingati, nah ning kene kandane geser mengistilahe. Ya, jadi secara istilah ma huwal Isra wa ma adraka ma Isra, ya para ahlu sunnah, ya golongane wong NU mengistilahkan Isra itu apa? Summa usriya bi ruhihi bi jasadihi yaqdhatan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa wa rihabihil qudsiyah. Kon bener ya ning bar janji ka summa usriya nuli diangkatakan sapa sing mangkat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam birohihi kelawan rohe wa jasadihi lan jasade yakdotan dalam kondisi sadar, orang ngantuk, ora turu, orang lindur, ora mabok, ya mangkate ku dalam kondisi sadar. Mendi mangkate minal masjidil harami saking masjid kang ana ning tanah Mekah kang arane Masjid Al Haram, nujue ilal masjidil aqsa maring masjid kang arane Aqsa kang ana ning wilayah Palestina. Ya dalam jangka waktu sewengi, gak kurang sing sewengi ini. Ya ning kono wong-wong Arab beli pada ngandel. Makanya kanda Isra Mi'raj sing paling gelis kuning Indonesia. Kenapa? Karena ning Indonesia mah kejadian mekonon ku beli aneh. Kenapa? Karena arane wong sakti ning Indonesia ku sepirang-pirang. Kian maning tingkate nabi. Sing dudu nabi bega anak sing bisa gawe candi 1000 candi sewengi. Anak arane Raden Bandung Bondowoso gawe candi mung sewengi. Kian maning nabi kun sing beli nabi be bisa. Iya. Lah ya iya makanya cerita Isra Mi'raj ning tanah Jawa cepet. Kenapa? Karena kejadian mekono ning Jawa itu bukan hal yang aneh. Apa maning dalang sandiwara gawe kuda sawengi. Kuda kosot pirang dina? Sawengi ning sandiwara. Ya.
Nah iya ning Sunda je anak lu sapa arane Raden Sangkuriang nambak kali Citarum segawe praune sawengi. Nih siapa tahu praune beli dadi terus ditendang dari gunung kah? Ya, makanya ketika cerita Isra, cerita kehebatan Kanjeng Nabi ning tanah Jawa, ora aneh kian maning Nabi, kian maning kekasih Allah Subhanahu wa taala, manusia yang diberikan kekuatan oleh Allah, siapa saja itu mampu. Ya, ana sing gawe candi sawengi, ana sing gotong taman Sriwidari. Ya kan zamane Nabiullah Sulaiman alaihissalam istanane Ratu Bilqis digotong. Ora dedinahan, ora meminggon. Beli kayak kita bakal kegawean suwen-wen. Iya apa maning gawe dalan, bubrak bae enggal gawe. Iya gawe maning dibubraki maning ditambali maning bubak. Jadi proyek abadi dalam kehidupan bangsa kita adalah gawe dalan. Iya, lo Kanjeng Nabi Isra man minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa iku dalam jangka waktu sekejap sadila. Kandane ning kene ora aneh karena ning kene wis terbiasa cerita-cerita model kayang kono napa maning tukang nonton sandiwara, tukang nonton film, tukang nonton wayang. Cerita itu bukan cerita aneh. Kenapa? Karena ning tanah Jawa akeh kejadian kang model kayang ngono ning jagat Bremayu gawe masjid mung sawengi. Masjid apa? Arane Masjid Sapuangin Sadalu. Ngendi ya Kang? Bondan Kertasmaya. Akeh. Makanya ketika cerita Isra ning tanah Jawa beli aneh, ning Arab mulai pada ndelongop kin ternyata bener Muhammad edan. Kanjeng Nabi diarani edan ya pada waktu Isra Mi'raj sampai pertama kali wong anak akan kumpul bareng acara Isra Mi'raj siapa menusane arane Abu Lahab. Jadi jika kimanjingin bid'ah niruan Abu Lahab mungkin. Kenapa? Wong pertama kali ngumpulakan pengen kanda Isra ne Kanjeng Nabi siapa? Abu Lahab. Kenapa? Abu Lahab penasaran bener tak beli. Akhirnya wong dikumpulakan kabeh Kanjeng Nabi kongkon cerita. Akhirnya Kanjeng Nabi cerita mau bengi kita mangkat meng Palestina ndeleng Masjidil Aqsa. Ya wong ning kono kan pada gemuyu dan kapan sirakin Muhammad sampai ning kono Abu Lahab menyatakan sebuah kalimat tabban laka ya Muhammad, celaka kamu Muhammad. Akhirnya dibalas ning Gusti Allah tutu Muhammad sing celaka tapi tabat siada Abi Lahabeu wa tab. Udah dibaka pengen merumudune surat kuan kejadian Isra Mi'raj. Ya, Abu Lahab ngelaknat Nabi Muhammad. Kenapa? Karena Kanjeng Nabi dianggap cerita ngaco. Tapi begitu ditakoni Kanjeng Nabi yang bener-bener mana? Beda wong deleng sing kaduan karo langsung mana. Ya iya sing deleng sing kaduan weruh Mekah, weruh Ka'bah, weruh ngendi ning TV. Ning lebak kuwunan apa, pojokan kuwunan apa, jelas beli weruhe. Jelas beli jelas karena durung elok mana. Beda karo wong sing pernah mana konene manjinge sing lawang kiyen metune sing lawang kiyen ana posisi kiyen lawang kiyen ana posisi kiyen. Kanjeng Nabi jelas ditakoni perjalanane liwate mendi liwate mono sampai tekan warunge ana pira weruh kabeh. Ning kono warung dagangan bonteng, ning kono warung dagangan semangka, ning kono warung wedang kopi, ning kono wis pokoke jejeg kabeh. Lawange Masjidil Aqsa ana semono dijelasaken detail ning Kanjeng Nabi nembe mulai pada ngelongop. Kok bisa aja Kang? Baka Gusti Allah sing ngepengeni laka sing angel. Jadi judule baka Isra Mi'raj beli bisa kanda secara akliyah. Karena apa? Karena pasti beli manjing akal. Kenapa beli bisa manjing akal? Karena akalnya kita manusia kebatas. Masa sih Kang? Iya. Contoh aja Kang. Contoh ning kene anak kertas anak tas. Anak kertas anak tas. Lamun gletak ya
ning kene ning ngadepannya kita, mana yang lebih kuat lawas antara kertas karo tas? Kuat lawas endi? Kuat tas. Benar? Yakin? Oke. Ya kuat tas ya Kang. Secara bahan memang kuat tas. Tapi endi sing luwi awet tergantung jare kita. Jare kita nih tas tak buang berarti sing awet endi? Loh maksudnya dalam kehidupan aja ngomong masih kuat gak ayam karo dinosaurus? Hebat endi ayam karo lamuk? Hebat ayam ya Kang, durung tentu juga. Bokat Gusti Allah pengen ngilangaken ayam ngebekaken lamuk. Duh, makanya pada akhir kehidupan kula lan panjenengan sami manusia, boleh Anda mengatakan tas itu lebih kuat daripada kertas, tapi pada akhirnya tetap apa jare kita sing duwene. Bisa jadi kertas tekrawati selawas-selawas, tas sing tak buang. Duh, maksudnya dalam kehidupan kula lan panjenengan sami beli kena karepe. Kenapa? Karena KB wis ana sing ngature. Siapa kang ngatur mau? Inggih punika Allah Subhanahu wa taala. Kanjeng Nabi bisa berangkat Isra Mi'raj atas dasar kekuatane Allah Subhanahu wa taala. Tanpa kudrate Allah Subhanahu wa taala, apa baik siapa baik beli mungkin bisa, tapi dengan kudrat iradate Allah Subhanahu wa taala, singkatone ora bisa dadi bisa, singkatone bisa malah ora bisa. Kok bisa begitu ya Kang? Esok titenana singarane lamuk itu adalah satuan kang paling lemah, dipetes karo jeriji bega mati. Tetapi ternyata sampai dinakin entok beli lamuk malah tambah akeh, padahal itu makhluk sing paling lemah. Tapi sing arane dinosaurus awake gede ditembak beli tedas, kena ngapa dong ngekin entok? Lah maksudnya itulah kehendak Allah Subhanahu wa taala. Makane baka kandak Isra Mi'raj dawuhane apa? Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Satuhune amre Allah Subhanahu wa taala nalikane Gusti Allah kang ngepengeni laka kang angel laka kang susah. Dadi syarat pertama kula lan panjenengan sami baka urip pengen adem, pengen ayem, pengen tentrem, carane pareka karo sing duwe kuasa. Siapa kang duwe kuasa? Inggih punika Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana caranya kita bisa dekat dengan Allah Subhanahu wa taala? Gusti Allah wis ngupahi weruh. Carane wasjud waqtarib. Sujud maring Allah Subhanahu wa taala, maka kok bakal keparek karo Allah Subhanahu wa taala. Makanya kejadian Isra Mi'raj itu adalah awal kula lan panjenengan sami diperintah sujud 5 waktu dalam 1 hari 1 malam. Dadi ngeling-ngeling kula lan panjenengan sami ditodokaken dalan ning Gusti Allah. Semono wis ditodokakene masih ora dienggo engko masjid wis semene bagus, alhamdulillah kita tekamene masih berangkal melulu. Ya, iya bangunane durung dadi semene beninge, semene ngelobe telengen, subhanallah, jagate panas tinggal kari cetek, kipase asene semono nggenjrange, ternyata sampeyan masih iki yang dodok ninggaleng bae. Utangnya jangan ora pur-pur, utangnya siapa? Lah ya iya, utangnya manusia sebabnya tingkat oleh manusia tak karena ngibadai manusia. Tingkat pola yang sembahyang beli apa beli pengen rezeki je atau karo sing duwe rezeki ngaco sirama.
Lah ya iya. Lah wong pengen oli akeh rezeki, kudune parek karo sing duwe rezeki. Wong pengen rezeki sing duwe rezekine dia tuh. Heman priwene. Sing duwe rezeki ku sapa? Sirane parek ta beli. Ya paingan. Tuh bukan da eman-eman priwene modalan beli apa? Sembayang modalan beli. Wiridan modalan beli. Tahajud modalan beli. Puasa modalan beli. Yang sing ora modalan beli dilakoni sing akeh modale bangkrut. Nah itu kehidupan kula lan panjenengan sami pengen oli akeh rezeki tapi ngadowi sing duwe rezeki. Sok pareke sing duwe rezekine, sembayange sing bener, wiridane sing bener, wayahe menggawe. Ya sekin kenapa dadine kacau? Adoh karo sing duwe rezeki, sembayang beli, wiridan beli, puasa beli, menggawean teman-teman prangsane rezeki teka karepe tutu kena bakal pengen kangelan mesrok. Lah ya iya, lo kenapa? Karena nalikane kula lan panjenengan sami wis dibukahaken dalan rezekine maring Allah Subhanahu wa taala, menggawe ora keder, uripe santai, adem, ayem, tentrem. Lah ya iya. Ya kenapa duwe setoran mesti tenana wong sing akeh setorane, wong sing akeh utange arang-arangan sembayange ku serok diteni. Kenapa? Karena prangsane bakal kita beli mola beli mangan. Benar? Benar bakal beli mola beli mangan. Benar? Oke, akan saya jawab pernyataan sesat selama ini. Ini menyesatkan. Bakal beli mola beli mangan. Oke, pertanyaan saya hari ini, awit kapan sampeyan bisa mola? Jawab. Ayo jawab. Awit kapan bisa mola? Entas hari mau nih mola beli mangan beli jare bakal beli mola beli mangan siraku. Jebral lahir di alam dunia manusia bisa mola durung ana rezekine beli jare bakal beli mola beli mangan. Ji, sedurunge diopeni wong tua bisa beli ngetokna banyu susu. Bisa beli bisa. Siapa sih ngetokaken? Jadi ulu rezeki kita ulu menungsa. Ayo serok ngomong sama ning serok. Ayo serok ngomong nggak bakal beli mola beli mangan serok. Long sedurunge kita lahir tanduran wisana, lemah wisana, banyu wisana, rezeki itu tukunku. Ayo serok ngomong sama ning serok. Supaya apa? Supaya kula lan panjenengan sami jelas yang ulu ga rezeki karo menusa. Dadi neruat sampeyan nganggep rezekiku bakal sapirang pirang sampeyan mola gawe kader nembe kapan. Ya, bakal kita beli mola kayak kenen kita mati. Mau nih mola apa? Orang mati-matiku. Lu makane kula lan panjenengan sami ayu belajar ngandel, belajar percaya, belajar yakin melalui apa? Melalui sujud kula lan panjenengan sami maring Allah Subhanahu wa taala. Sepiran jungkel malike bakal jari Gusti Allah beli musrok di tenana molahan jungkel malik wis kudune melarat mangsa wurunga terus kari diterima bae wis sudah mus karuan melarat beli sembayang beli wiridan beli puasa nemen sengsarane dadine ya tapi mending bae hari sembayang mau ya iya kumpul bareng ya jabur-jabur ma oli udut-udut bisa ngepel. Lo makane ning ndi kula lan panjenengan sami susahe nalikane kula lan panjenengan sami nurut maring Allah Subhanahu wa taala. Dadine sengsara karena kitane beli nurut ning Gusti Allah sukongkon tangi beli tangine kawanan akhirnya menggawene kari serak bakal wong sembayang subuh bisa telat beli menggawene beli bakal bisa telat tapi ana sing ngelingaken anak putu batur sedulur kongkon sembayang subuh ana beli
Serok ditenana bocah melek bae paling apa turu sukikine ayo serok. Iya, kenapa? Karena sekian gula lan panjenengan sami jarang ngelingaken sholat, padahal nalikane dilakoni sok menggawe apa tangine sedurunge srengenge metu pragat sembahyang subuh jengak jenguk ngumah kader laka sarapan laka apa kari keloyong me majikan ora saponi diberesi majikan weruh teka sedurunge srengenge metu wis rekep wis beberes eman beli majikane sabenere kudu tuku kopi akhirnya ora tuku kopi sebenere tuku udut ora tuku udut nanjak beli gaji nanjak yung sirane tekane santase subuh tapi serok beli sembahyang subuh tekane kawanan setengah wolu nembe klek wong wis pada menggawe kunin nembe teka gawe kopi klatah kluthuk terus majikane weruh sengit beli Pak pecat tukurane ke menggawe ora campleng ponan teman-teman tekane awan baik kok lah ya jadi Islam nunjukaken dalam kehidupan kula lan panjenengan sami priwen carane urip selamat dunya sampai akhirat. Lho kenapa? Kader kabeh sing ngatur Gusti Allah. Sing dadekaken segala-gala Gusti Allah. Dadine weteng sesek bae karena sing kedadian ku kira-kira pengene kita. Halo? Iya ble lah iya kita nih melur calon kuwendonge anu sing dadi calon kan ya tekang marian yang masjid wis aja pendelak-pendelik wong ana ning kene kader wonge ka lah ya iya kenapa karena seluruh kejadian itu terjadi pengene kayak kepengene kita lah Pak kita nih peserta bukan juri jadi ini dugal bae kok pengen juri nih dewek nih kono Pak kader karin deleng bae ya kader karin delengaken donge April dibalekaken yo purik kabeh golongan kene mbu je priwen-priwenan je Indosiare ka anu iya kan lah ya iya dan kenapa karena kitane pengen dadi juri dewek kira-kira April kudu menang pokoknya iya ya sirane sapa ngirimaken the bos beli the sultan beli Lo maksudnya ya dadine urip ya kula lan panjenengan sami kaya kenen kenapa karena uripku pengene sekarepe beli kena sing bisa karepe dewek mung siji siapa Gusti Allah makane ning kula lan panjenengan sami ning kene belajar apa belajar sadar belajar eling kader gak semendi si polae kita ki aja ngatur sejabane kita aturan sing ning jero awake sampeyan bisa beli serok bisa jake-ake padu ngatur rambut wis serok kira-kira rambut alis nutupi tekang mata bisa beli dong kuwen ku wis diotomatis ning Gusti Allah ku wis sampeyan menusa bari aja repot-repot wis Gusti Allah sing ngatur cukule rambut endas bisa sedawan-dawan bakal rambut alis wis mentok semono rambut idap mentok semono rambut kumis serok lamun Gusti Allah ngecul rambutnya sampeyan dawane pada kabeh arep kapan mulai serok dina Juma nyukur rambut ndas donge Sabtune alisi wis ngebek mata cukur beli dadine cukur rambut alis entas nyukur rambut alis idepe wis nutup maning coba iya berarti dina Minggu nyukur idap dina Senene nyukur kumis jenggote wis kebak kabeh ayo serok arep kapan mulai lamun rambutnya sampeyan dicul ning Gusti Allah bakal beli kaya ketek kabeh ukurane ya ini menunjukkan kita ki aja maning ngatur sejabane awake kula lan panjenengan sami lagi ngatur sing ana ning awake kita bae beli bisa aja borong ngatur rambut wis rok padu ngatur nguyu be nguyu rok kira-kira jam 6 be bisa beli ya kenang apa bakal ngerecek be nguyu bae sirok iya kan ayo serok ngomong kita bisa segala bisa nih leban di kader lahir ditulungi wong ya kan begitu urip di pongbong wong donge mati harapan belundung dewek pada makanya kembali kepada sebuah
titik. Kanjeng Nabi ne dewek diangkat dening Allah Subhanahu wa taala melalui percobaan-percobaan berat. Sengsarane umat Nabi sekian durung anak apa-apane bakal dibanding karo Kanjeng Nabi nyebarakan ajaran agama Islam ning Mekah kasih ngantel 13 tahun mengoli 10 ler. Pilang subhanallah delengen masjid wis gede jamaah pirang-pirang Islam kabeh sepilang. Alhamdulillah wis pokoke padu Islam be dikit kita. Sira mau pengen Islam sing hebat-hebat wis kok dikit kanda hebat. Ana wonge dewek kader potongan-potongan kin sing dikandani. Ya, wis belak-belakan bae wak sembayang cecek beli apa beli ora ya. Wis bisa alhamdulillah. Terus kita mau padu Islam ya wis lumayan alhamdulillah ya jejak emang kobari melaku karena menusa aku beli gage dadi alon-alon dikit yang gawe umah be mondasi dikit masuk ketemu gawe hubungan be ngebruk nenek ya iya jadi kanda Islam ya cuma dhuwur-dhuwur dikit wis padu Islam be dikit ora bahkan wong tahlilan teka ana pengajian wis semono bagus hebat wis alhamdulillah ya kun kan tanda-tanda nurut uang bakal wis mulai ngaji apa dawuh Kanjeng Nabi ya Kanjeng Nabi ndawuhaken idza aradallahu bihi khairan yufaqihu fiddin nalikane Gusti Allah mengeni wong iku dadi wong bagus pertama kali dibuka apa seneng ngaji. Maka sampeyan wakau sering seneng ngaji, seneng merekaban, wis tanda-tanda arep dadi wong bener. Ya adapun tutuk tak beli empu. Tandane wong kuja kembang, wis kembang sampeyanku. Dadi tak beli, ya tergantung udane gede tak beli, bakake gudan gede ya beli dadi pelem makan ka. Iya rontok ya termasuk sampeyan kin ngaji gitu ya kan ya bahkan yang kayaknya kan iya ngore ya dong tekan rumah kan geledeke gede-gede maning ya beli sida maning sembayang ya tapi kan anak apa anak setrum kang manjing kang narik gula lan panjenengan sami nuju dalam sebuah kesadaran di dalam kehidupan. Kenapa? Karena sing aran agama itu tidak boleh dipaksa. La ikraha fiddin, tidak ada paksaan di dalam agama. Kenapa jekang agama itu tidak boleh dipaksa? Padahal Nabi menyebarkan dengan pedang. Biasira yang ora paham ning ayatnya. Maksudnya sakane ga ayatku aja ditugel-tugel. Maksudnya la ikraha fiddin tutugakan qad tabayyana rusy minal ghai. Karena sing bener ku jelas beli kudu dipaksa. Tasnya kita warnanya apa? Dipaksa beli ngomong ireng. Kenapa wani ngomong ireng? Karena kenyataannya jadi bakal bener kudu dipaksa beli 10.000 ngomong putih bakal wong waras masa gelemah loh maksudnya Gusti Allah sing dadekaken alam dunia ngandel beli dipaksa beli disitulah kenapa tidak ada paksaan dalam agama uang bakal wis paham beli kudu dipaksa pasti sadar yang kita ki makhluk kudu sujud ning Gusti Allah. Dadine beli gelem sujud kan beli sadar prangsane kita urip karepe dhewek, mbrojol dhewek, urip dhewek gede, akhirnya dadi karepe. Jadi Islam menumbuhkan kesadaran dalam kehidupan. Emang sing ngatur alam kin siapa? Sing ngatur urip kin siapa? Sing ngatur rezeki siapa? Prangsane rezeki dubek-ubek karepe dhewek bakal durung wayahe teka mangsa teka. Lah ya iya, yo bakarepan nglakoni ki kaya-kayake masalah banget bakarepan meng masjid ki ora. Kiyen kudu diperagataken diperagataken padahal sadar beli sing bisa meragataken persoalannya sampean siapa? Temenan. Buktine utang beli pur-pur jare bisa dhewe. Sing bisa meragatakan persoalanku siapa? Gusti ya jajaluka beli Gusti Allah kira-kira masalah selesai aja ditinggal sembayangnya sira mengurusi persoalan sing bisa nyelesaikan ya ditinggalakan sadar beli
Ya kan urusan ya mang bene je kagok je wis nganyang je dagangane je ora. Ya. Ajakan beli sembayang bedikit kok gampang tukune. Beli sida berarti dudu rezekine kita jangan langil uripku. Ngono mau urip juga beruwet karepe dhewe karep sembayang wae kangelan. Kian kudu dimek hari ora dimek menene beli kecebak ape. Akhirnya ya kuni angger beli kecebak sembayange beli. Ayo ya beli. Lu makane sadaraken kudune kula lan panjenengan sami. Terus wayahe arep kapan maning sampeyan ki masih dipai kesempatan wah. Agar golongan manusia luwian urip sekian. Loh, sembarangan jakang luwian. Lah sampeyan kan beli kekukut ning tahun 2020. Kelingan beli tahun 2020. Covid-19 kelingan. Nih masjid tajuk ngalesuk krokok innalillahi wa inna ilaihi kegawa beli sampean waktu pun kegawa beli selamat berarti anda masih diberikan kesempatan kan mau wis ngledak wis langka wa kesempatan Bang Dani beresi beneri sampeyan duwe kesempatan aja dibubaki jadi balik kamaning mengdalane Allah Subhanahu wa ta'ala. Kanjeng Nabi ne dewek nyebarakan ajaran agama Islam beli kayak kita wis enak zaman sekir zamannya Kanjeng Nabi subhanallah diblandringi disrawati lakasing ngandel lakasing percaya sampai karena Kanjeng Nabi ning Mekah wis lakasing ngandel sampai ngali mang wilayah Taif tekang Taif ora disambut kayak mau kita tekape salaman kabeh Kanjeng Nabi donge tekang Taif malah diserawati leceran Kanjeng Nabi sendale Kanjeng Nabi klomo kenang getih tapi Kanjeng Nabi ngeluh ora sawulan lawase Kanjeng Nabi dakwah ning Taif dengan cercaan cacian dan hinaan bukan hanya fisik bahkan mental sampai Kanjeng Nabi mundur sing Taif beli kuat Zaid dikawal ning sahabat kang arane Zaid mundur balik maning sing Taif begitu wayahe mundur ning tengah dalan ana suara tanpa rupa ya Habiballah ya Rasulullah ya Muhammad Nabiyullah Kanjeng Nabi celinguk sapa ternyata gunung sing ngomong kaifa ya jibal ana apa gunung isun beli terima ndeleng sampean diserawati isun beli terima ndeleng kekasih Allah dicaci maki terus sira pengene priwen lamun sampean ngijinaken sekian pisan kita pengen geleleng ning Taif gunung pengen geleleng wah pengen ditumplak wis ngono mati kabeh srok lamun Muhammad bilang sing dikono kaken bakal beli medik di kukurane ka wis lagi sengsara blenak dipoyoki iya dilelece gunung nawani layak kaberan les bae wis iya lah ya iya Kanjeng Nabi aja kenapa wong tuane kian lagi pada beli ngandel bokat besok anak putune pada ngandel kenapa karena bisa jadi sing sulbine wong-wong sing orang ngandel sing rahim-rahime wong orang ngandel bakal nyukulakan generasi-generasi kang bakal ngandel maring ingsun gunung keling seman ya wis Muhammad dari pengen makonon kita mau beli duwe kuasa tapi lamun sampean ngijinakan sekian pisan kita bisa guling ning Taif jare gunung mangkat angin tekan ning ngadepan ya bari aja pada ngantuk bewa ora iya kan akhirnya angin mulek takoni maning apa maning mau gunung kian saya tidak terima kekasih Allah diperlakukan seperti itu berarti izinkan saya apa tak luluh lantakakan wong Taif tak cukulakan gelaga alang-alang ira orang nanda sawijining manusa kang urip ning tanah Taif isun bisa dadekaken Taif sebagai padang pasir kang ora cukul apa-apane kang bisa nyukulaken gelaga alang-alang alon satria oh lamun sandiwara marca
Tapi yang Kanjeng Nabi belum konon ngomongnya ora kudu. Loh kenapa golongan kunyerawati isun fa innahum qaumun la ya'lamun. Angin dadi ne wong taib nyerawati kita. Wong taib ku beli weru kita nabiku. Makane wah bokat ana wong ledek sampean ngelelece sampean wis meneng apa bokat ora weru sampean sapaku. Lah ya iya bareng kono mah gampang tersinggung ya ora katon be ngomongnya belaka ora nyapa-nyapa acan ya anak kita liwat kah. Dia kenapa? Ya karena sing ngarane manusia ku akeh ora weruhe. Kanjeng Nabi memaklumi ya maklum bae. Wong taib ora weru ning isu niku Nabi, lamun wong taib weru isu niku Nabi beli bakal nglakoni kayang ngono. Dadi Kanjeng Nabi tersiksa hidupnya, dakwah ning Mekah beli diterima, mancing ning Taif diserawati. Perjuangannya Kanjeng Nabi sampai mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala, rahmate Allah Subhanahu wa taala. Sawise sing Taif Kanjeng Nabi diangkataken Isra. Sawise perjuangan dikit Kanjeng Nabi nancak. Ngono berjuang beli pengen ketemu nancak, Pak. Langsung meng-mi'raj. Mi'raj itu apa? Al-mi'raju huwa as-sulam. Mi'raj itu anda itu apa? Anda itu adalah alat untuk naik. Jadi pokoknya siapa baik sing munggah berarti lagi mi'raj. Jadi Kanjeng Nabi di mi'rajakan maring Allah Subhanahu wa taala, di Isra'akan tur di mi'raj ada yang meriwayatkan ketemu langsung karo Gusti Allah, tapi mi'raj juga bisa berarti diangkat derajat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi bakal sampean pengen diangkat kudu siap dites dikit, dites beli ketemu pengen nanjak wah nanjak apa ini ngandak ya terus ngetep luka beli wis prakat beli ceritanya weh lah ya iya. Jadi mi'raj kula lan panjenengan sami diangkat dening Allah Subhanahu wa taala kapan nalikane kula lan panjenengan sami nerima dengan apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Makane bakaning alam dunia aja ngarep sempurna karena orana nanding alam dunia kian sing sempurna. No, bakal beli sempurna beli nglakoni ya akhirnya beli pisan. Sembayangnya kita aja kayak kenen kone gadangnya diterima tak beli wis bela aja beli sembayang maning ya kan ruwet tadi. Jadi jangan dadi bakal urusannya sholat aja ngenteni sempurna. Jadi wis kari lakonana bae dikit. Terus kanda sempurna sempurnane sing ngendi? Untuk sembayangnya kita wong pilang wong dermayu. Sembayang kira-kira khusyuk manceleng karo Gusti Allah serok semene ana sing bisa ngoblo akbar masih kelingan sambel ora ditutupi. Iya. Terus bakal makonan beli sida sembayang ya aja kayak konon ya kan ya iya nurubi sambel dikit akhirnya tekan beli sida sembayang ya itulah yang mengakibatkan hidupmu terlunta jadi wong lakoni bebener ku beli kudu bener dikit kengok mau kita masih mabok ya kari sembayang bela keurusan kun mah. Oh kan nenek kita nek diarana nek oli mabok. Oh jare Hasan Wahyudin mah oli je mabok. Kampleng pisan gitu sejene maksud. Lah ya iya. Loh maksudnya urusan mabok, urusan maksiat anak babe dewek bakal kin urusane sembayang. Dah bakal sembayang beli kudu bener dikit. Sembayang lebih dikit. Engkau saking sembayangnya sampean, engkau bisa dadi wong bener. Lo kenapa? Karena bakal bener beli lok dimulai dikit arep kapan awite bener jadi wis awitan be dikit harapan blekak harapan bleku harapan bleta harapan bleto sing penting tekaning masjid jampine rep sirep sedakap jampine yang pujare wong ning ngarep sedakap krekep engkana ngadeg melu ngadeg engkana rukuk engkana sujud. Lu terus bisa aja kanda terus priwen kok gak ada catatannya dewek priwen gak sampeyan kuwis ngelakoni
Lah gampang saking konone pada beli kiyong. Iya. Lah kasih ngangel sing penting teka sampean wis nglakoni sujud itu sudah punya nilai plus tersendiri. Lu kenapa? Karena wong baka wis pernah sujud ning ngadepane Allah Subhanahu wa taala, maka dia sudah punya kemungkinan untuk bisa masuk surga. Samine bedikit sing gampang manjinge kader sing angel aku. Gampang temen ya Kang, terus warga diangel-angel bari apa? Lu kenapa? Karena Allah tidak akan menyamakan orang yang pernah sujud dengan orang yang tidak pernah sujud sama sekali. Semblebet-blebedane bocah pilang ilok sujud. Siapa tahu setahun sepisan enggak? Ya? Lah ya iya, malah bakar riaya metune ning ngarep sing beli sembayang. Sing sembayang sing mulih ning guri lho ke. Meneng aja pendelak-pendelik wong, kaderan nang kene wong ya melu gemuyu bocah ka terka. Iya? Lah ya iya, jadi uang baka wis pernah sujud ning ngadepane Allah Subhanahu wa taala, dia sudah punya kemungkinan untuk bisa masuk surga. Sekian perbesar kemungkinan itu dengan memperbanyak sujud ya kula lan panjenengan sami. Terus beli kudu semangat dadi wong Islam, biasa-biasa bae. Wong Islam mau sembahyang apa kudu tunggal jam beli kudu, cukup sedina ping 5 bae wis. Subuh, zuhur, asar, maghrib, isya bisa janggal jam pegel ping 5 bae wis bakal subuh loro bae wis no semangat jo kita pengen 10 beli dadi Wak bakal subuh ya rong rokaat kok bakal pengen rada aken kok wayahe zuhur 4 asar 4 maghrib kok rada pegel 3 bae wis maghrib mah ya 3 kok bakal tambahi maning isya 4 wis ora kudu akeh-akeh Wak. Jumaan aja mangkat nggal dina seminggu sepisan bae bakal jumaan ku dina juma bae mangkatku kun mas selasa jumaan yalah ka wong-wong. Jadi ning Islam bil kudu semangat banget cukup sedina ping 5 nyaratakan kula lan panjenengan sami bakal dadi wong bener. Lu kenapa? Karena dipriwekaken bega tetep masih mending wong sing lakoni salat. Kadang-kadang ana wong ngomong sirama jek sembayang bae kelakuane masih kaya konon, masih tukaran bae, masih main bae, masih mabok bae. Yarane ga masih mending kita sing ora sembayang lah bocah edan ki suwe-suwene. Anak ning kene sing ngomong konon. Dilawan Wak porot maning matuman manusa kaya kene niki. Ora sembayang je mendingi lebenti. Ya ari wong sembayang mending Wak ngrasani sing awit jam 8. Anak adzan zuhur, wong sembayang mandek beli. Mandek balik kok balik je kita mah sembayang dikit. Sing beli sembayange lanjut. Dadi gedhen di dosane Wak. Mending sing sembayang mana mandek ge. Iya. Lah ya iya ya ada pun sembayang ngrasani mari ya kader pegawean ora sira kaya konenku. Iya, tapi ana mandek ge. Ngomong wong ora sembayang je mending kita mendinge lebanti ya nah makane jangan pernah berputus asa sekali dijalani Pak kari dilakoni sing bener aja kakek ngeluh yang ngeluh karo Gusti Allah masih dilus-lus ngeluh karo kita platak sekalian sira kukurane entakone ning kita jebladus Kang je kita ku wiridan bae puasa bae uripe yang masih kaya kenen kongkon sapa wiridan ngari marian bae wis. Lo sampean ngomong konon terus pengennya apa? Terus lamun sira mari wiridane mari sembayange apa dijamin sugi? Ya beli jauh wis. Ya mending melarat terus wiridan daripada ora wiridan melarat pisan serok mending di. Halo? Wis karuan ning kene blenak sangsara takang ana dikamplengi pisan serok kukurane enggak. Loh, maksudnya melarat kita ning dunya masih bisa mangan, masih bisa nginum. Tapi bakal melarat takang akhirat mangan apa? Ngono ora? Mujian ning bilang enggak? Iya kan? Melarat ning dunya bisa mangan, bisa nginum. Melarat ngakhirat mangane mong rizakum ora manjing ora metu ning gorokan dadi nutup
pidalane ambekan delengen wah melarate sampean hindunya masih bisa mangan masih bisa ya siapa tahu antun baik ora ya tapi begitu melarat ning akhirat mangane mung rizakum wa zakum apa uwo kaya klengkeng tapi rim lulu bakat dilegi nyangkol mancing beli matu beli nutup dalane gorokan serte beli kira makane wong ning neraka jerat jerit njaluk nginong nggo ngilangaken serete mangan rezakom dienongi godo ganti mah banget panase usus ambrol daging ambrol rantas kabeh jare wong bengen kunku iya akhirnya gara-gara mangan zakum akhirnya seret ngeli nginung donge dongol godokan timah dinungakan ususin jebrol dagingin jebrol berantas kabeh hampian melarat kene masih bisa njaluk tulung tangga bator sedulur makane melarat-melaratan mending bakal masih gelem wiridan mending bakal masih gelem nglakoni sholat ya hari bener yang kok bakal wis berjalan ya lah jadi lakonana dikit sing endi cek Kang dasar bebener iku diawali saking sujud bakal wong beli gelem sujud wis mulai ora bener kini ya jadi nitenane ilok sujud dah beli lu kenapa karena sholat kula lan panjenengan sami ingku kang bakal nuntun uripe kula lan panjenengan sami dunya sampai akhirat jadi tuntunane inggih punika sholat saking sujude kula lan panjenengan sami nalikane endase gelem sujud apa yang terjadi aliran darah kula lan panjenengan sami sampai pada titik yang dibutuhkan di mana di persendian urat yang paling atas kapan nalikane kita gelem sujud makane titenana wong ahli sujud rata-rata wonge cerdas karena aliran darahnya itu lancar karena dijengking endase ning sor bokonge ning dhuwur gedhe tok sampai tekang dhuwur balik maning akhire otake encer sing beli gelem sujud mlebet dagangan bangkrut beyong nyusuki beli bener-bener nyusuki ke gawah bagaimana iya lah ya kenapa siapa goblok yang ngorilok nyungsep kudu disungsep bocah kunku lho makane jadi kuncine Kang kuncine inggih punika awale sing sujud duh iblis dadine diusir ning Allah Subhanahu wa taala gara-gara beli gelem sujud iblis kuwi ning swarga gara-gara sujud bocah kun diusir ngono maning mancing be durung deleng be beli terus beli sujud jejak pisan tekan kanane wis ngiblis wis sing ana ning jero dikongkon metu ya kan keluar kamu dari sini ngiblis yang ngancil bae karo Gusti Allah ya iya manusane gak ana sing mengkono lho yang sing cerita zaman bengen ora kacakapira karo zaman sepian lho kenapa karena sing arane sejarahku kader gak angger bae mengkonon ya kula sering kandaku sing aran sejarah sing awit zaman Adam sampai tekang akhir zaman ceritane mengkonon-konon niku kader wonge be sing sejen genahe sejen waktune sejen ceritane angger bae karena delengen wayang serok angger cerita mung pelakune beda dinakin bakong sing sakti komeng ke cungkring dina maninge bagal buntung ceritane angger mekonon serok sorean pada ribut siapa sing anjing iki ora ya dong esuk ketemu angger beli ceritane angger cuma polanya saja yang berbeda sing awit zamane Adam
Kanjeng Nabi Adam dimusuhi ning iblis kapan? Nalikane Adam diangkat jadi khalifah. Bener beli? Waktu durung jadi khalifah musuhan beli karo iblis. Beli batur CS besti bengene mah. Adam karo iblis bengene besti. Kapan iblis mulai sengit ning Adam? Nalikane Adam diangkat jadi khalifah. Termasuk Nabi Muhammad. Waktu durung jadi nabi, akeh beli musuhe ning Mekah. Laka. Wong Mekah seneng kabeh ning Nabi Muhammad. Wong paling jujur, wong paling sopan. Setiap ana masalah marake ning Nabi Muhammad. Kapan wong Mekah sengit be ning Muhammad? Donge diangkat jadi nabi. Srok titenana awake sampean. Kapan mulai disengiti ning tangga? Donge rada nanjak. Donge itu bisa tuku motor, sengit kabeh tanggane. Srok titene. Pada beli ceritane. Cerita Adam, cerita Ibrahim, cerita Nabi Muhammad. Kapan mulai akeh sing sengit? Mulai sampean diangkat. Serat diteni. Donge diangkat dari RT, tangga terus sengit bae, berarti bala mana? Sirat kayak gini. Angger beli cerita ke? Angger cerita. Jadi sing arane cerita sing awit bengen sampai tekan kok ya kayak konon-konon niku. Iya kan? Kenapa iblis beli gelem sujud ning Adam? Karena iblis merasa dirinya yang paling berjasa. Adam kadar-kadar wingi digawe, ulu gareang, reang sing pegel, reang sing kengelan. Kapan? Pada waktu isun diperintah ning Gusti Allah kon ngancuraken Banul Jan. Banul Jan makhluk sing lawan karo Gusti Allah. Ki sing ilangaken. Jare siapa? Iblis. Iblis sing bantai Banul Jan. Banul Jan selesai acara pengangkatan. Waya sing diangkat Adam. Ngamuk beli iblis. Ngamuk kune lagi apa Gusti Allah, riang sing pegel, riang sing kengelan, riang sing gerata kerutuk, donge anu sing diangkat Adam ya mengkel beli iblisku beli wis iblis kinke awas kanda iblis kita ke ya bukan yang bilangannya sing makonan ya punten kita mah lagi kanda iblis konon ya bakal sing niruan makonan berarti rombongane sampean berarti ngomong kon mah. Jadi cerita ya cerita beli ado dari sejarah kehidupan sok sejarah nanti sejarah kejadian Indonesia titeni ning Indonesia kerajaan besar mana Majapahit sebelum Majapahit anak kerajaan arane Singosari. Dari mana Singosari itu berawal amenadalah dari wilayah Tumapel. Siapa Tumapel? Tumapel pada waktu zamannya dipimpin oleh seorang pemimpin yang bernama Tunggul Ametung. Tunggul Payung menunuk. Wah. Arane Tunggul Payung. Tunggul Payung duwe asisten hebat pendekar sakti kang arane Ken Arok. Lawas Ken Arok pengen ganti Tunggul Ametung. Priwen carane? Wonge sakti, pasukane kuat. Maka Ken Arok melakukan konfirmasi politik. Apa maning konfirmasi? Kalau bakal konspirasi itu rundang-runding acara beli bener, arane konspirasi. Ken Arok melakukan konspirasi politik. Apa? Bikin keris pesen ning salah sawijining empu, apa? Gandring kudu dirindik. Pateni. Bakal depan-depan mangsa menangak rempe. Akhirnya Ken Arok gawe keris wis dipesan Tunggul Ametung pateni waktu lagi lenger duh, Tunggul Ametung mati. Siapa sing ganti ya? Hei, siapa sing ganti ya? Ken Arok sing dadi raja. Tunggul Ametunge mati. Donge Ken Arok dadi raja lawas anake Tunggul Ametung rungu. Sing mateni bapakku Ken Arok. Dendam beli. Dendame anake Tunggul Ametung kerise Ken Arok dicolong. Kanggo apa? Kanggo mateni Ken Arok. Akhirnya Ken Arok dirindik maning ning anake Tunggul Ametung. Dirindik dop mati Ken Arok. Akhirnya sing dadi raja siapa? Anake Tunggul Ametung. Adek anake Tunggul Ametung. Terus anake Ken Arok ku sengit maning weruh. Bapane yang dipateni ning anake Tunggul
ametung dendam maning pateni maning akhirnya sing dadi raja anaknya Ken Arok delengen Indonesia. Presiden pertama siapa? Soekarno duwe ajudan hebat arane Soeharto ya kan, konspirasi politik kan. Soekarno Marian mudun surat perintah 11 sing sampai dinakin suratnya durung ketemu iya kan, embus mutu susupaken bu priwen pokoknya luntung Soekarno. Siapa sing dadi dendam li anaknya Soekarno, dendam makanya tahun 97 geger Indonesia iya kan, acara besar demo reformasi yang dimotori oleh banteng dengan moncong putih. Siapa pimpinannya? Anaknya siapa? Potel beli Soeharto. Jadi sing ganti anaknya Soekarno. Siapa tahu Habibie dikit, Gus Dur dikit, terus kan angger ya anaknya Soekarno sing dongol Megawati. Jadi presiden Indonesia. Begitu jadi presiden Indonesia, pemilihan kalah. Karo siapa? SBY. Benar? Kalah beli karo SBY. Ari SBY ku anak buahnya siapa? Soeharto. Benar? SBY dodok 2 periode sekaligus. Terus pemilihan maning, terus kalah beli karo Jokowi. Bakal Jokowi anak buahnya siapa? Megawati. Terus Jokowi jadi presiden, ganti kini siapa? Hari Prabowo kemantune siapa? Serok pada beli ceritanya serok. Jadi cerita kehidupan gula. Makanya Isra Mi'raj sendiri nantinya cerita Nabi Muhammad ketemu karo Nabi Adam. Ya, bakal wacaning berjanji kah? Iya kan? La ya iya summa urija ila samawati fara'a adama fil ula faqad jalla wa qara wa ula summa fisaniyati bi Isa wa Yahya. Jadi Nabi Muhammad ning langit pertama ketemu karo Nabi Adam, ning langit keloro ketemu karo Nabi Musa karo Nabi Yahya, ning langit ketelu ketemu karo Nabiullah Idris alaihi salam, ning langit kepapat ketemu karo Nabi Harun, ya ning langit kelima ketemu karo Nabi Musa alaihi salam, sampai tekan ketemu karo Nabiullah Ibrahim. Untuk apa menemui para nabi? Supaya jelas ceritanya. Sira Muhammad ngerasa larang, ngerasa belenak durung sepira. Sing ditangisi awak kira umat, tapi delengen Adam sing ditangisi anak putune kabeh. Abot endi antara umat karo anak? Hoi. Abot endi tangga karo anak? Abot anak ning kono menangisi gak anak beli duwe paling sing ditangisi tangga. Batur sedo baka Adam sing bener anak putune siapa? Hoi, sing bener ku anak putune siapa? Adam. Sing salah? Ngenes beli Adam. Sing gerutuk-gerutuk mancing suarga anak putune kita alhamdulillah. Tapi begitu ndeleng anak putune sing neraka. Mana yang lebih sakit antara Adam dengan Muhammad? Muhammad durung sepira. Sing ditangisi awak kiret sedulur dudu, kadang dudu. Tapi bakal sing ditangisi Adam, anak putune kabeh kunku. Sing nyemplung ning neraka ku anak putune Adam. Lah ka anak putune iblis no. Ya karena iblis beli duwe anak putu ning kene. Wis pasti ngebur manane bocah kun. Ya, sing bisa mengsuarga atawa neraka anak putune Adam. Makanya Adam dodok. Bakal ngelirik sebelah tangan Adam gemuyu, ndeleng golong-golong anak putune pada manjing. Tapi begitu ngelirik sebelah kiwe nangis tuh merotos banyu mata nang priwen gak sira ku anak putune reang bisa nyemplung mengkono awite priwen sira lu ketersidine pokokon ping 5 be beli acan ya lah makanya Nabi Muhammad dikenalkan ketemu karo Nabi Adam ketemu karo Nabi Isa. Bagaimana Isa terjebak di dalam sebuah dilema kongkon ngenalakan Gusti Allah malah dianggap Gusti Allah pisan, malah didadi angkat dadi anake Gusti Allah. Kecelakaan besar pada waktu kun zamannya Nabiullah Musa ketemu karo Nabi Yahya. Bagaimana perjuangannya Nabi Yahya? Loh ya karena Musa apa Isa karo Yahya kan sejaman urip ya.
Ya, konene ya ketemu maning karo Nabi Idris, nabi sing paling cerdas. Pengen weru swarga, ketipu malaikat. Kayak ngapa sih swarga? Ya kudu mati dikit ya srok, mati dikit range. Waktu jalan-jalan ndonge tekan kana beli gelem balik wis enak kene jor. Ya kan wis mati jelang ki ora. Iya, kon Nabi Idris alaihi salam. Jadi ketemu untuk apa? Untuk mengetahui sejarah kehidupan. Ketika wis weruh simpul-simpul sejarah kehidupan, oh berarti cerita uripe manusia mekonon-konon iku. Kesalahane ya mekonon-konon iku. Keruwetane ya mekonon-konon niku. Anane ning ati kang ora adem, pikiran kang ora tentrem. Tapi baka atine adem, pikirane tentrem. Ya, terus nggak ada kesengsaraan di dalam kehidupan ketika atimu adem, ketika pikiranmu tentrem. Buktine pilang tahun 80 adem ayem jagat. Motor langka padahal. TV ana beli TV. Langka. Dalan bleku kabeh bilang sih. Gitu bakal ini numpak sepeda, bakal beli kita si numpak sepeda si numpak kita kiyong enggak. Yang cilik bolak-balik menek dolane. Ya. Lah ya iya ya dipanggul beli sepedane. Ya, listrik langka, peteng ribet, bakal sore geger nyulet di lampu, pengen betek nyigari kayu, pengen habis be kudu ngangsu, pengen mangkat bang du mampir bang tinumpuk melaku sampean. Benar. Tapi sekian serok telengan, dalane wis enak, listriknya wis mancing, jagatnya peteng lampu tinggal kari cetek, pengen masak kompore kari cetek, ya, pengen adus hanyone tinggal kari cetek, pengen mangkat mengdu mampir motore kari cetek, ternyata uripe masih kecerak. Lah, makane buka pikiran kula lan panjenengan sami, kurang sepuirane uripe kula lan panjenengan sami. Semene wis enake, semene wis ademe, wis langka wong pilang sing mangani blegedor. 80 70 masih akeh. Sing mangani segaking masih anak. Benar? Sekin masih anak. Lah, wis hebat kabeh, sampeyan wis merdeka kabeh. Semua merdeka nih masjid masih sepi bae ku priwe. Lah ya iya wong tua kula lan panjenengan sami nanduraken keyakinan, nanduraken akidah supaya kula lan panjenengan sami uripe beli kongkon sugi, kongkon bahagia. Sugi ya gak bakal ora bahagia arep nggo apa? Ora enak ora apa prangsane bakal sugi ku pasti bahagia durung tentu. Jadi ya luru sing bahagia. Masa jadi kang sugi durung tentu bahagia. Lah pokok bilang antara gitu lan mung rumah sakit Mitra Widasari kah. Ning kelas VIP kah. Kenai wong sugi ta wong melarat. Bahagia beli. Masih bahagia gak sampeyan sih mengikin masih ngakak-ngakak bae. Beras beli gablek duit laka setoran angel. Masih gemuyu bae. Serok sing ning rumah sakit mobile akeh sawai ambak gemuyu beli. Iya. Lah ya iya, jadi bahagia ku ana urusan sugi melarat beli. Laka urusannya karo ati lan pikiran, baka atine nrima, pikirannya jembar, hidupmu akan selalu bahagia karena apapun yang kamu lihat, apapun yang kamu dengar, semuanya adalah sumber kebahagiaan. Tapi baka atine ruwet, pikirannya ruwet, ndeleng apa bae salah kabeh, apa maning ndelenge Facebook, iya kan? Yo mono jalan-jalan terusan teman-teman utang mah beli disauri sing disindir siapa sing belenak sing baca ora lah bocah ngomong ning kita paduan padahal ngomongnya ngendi ning dinding Facebook ngomongi siapa kena ngapa sih sing tersinggung karena atine beli bener pikirannya beli bener. Tapi baka atine bener pikirannya bener ya paling lagi ngomongin siapa an mau nembang ya kader nembang akan sapar yang mau beli kaya konon sing deksak bae kan sing ngerasa orang lah ya iya bakal ngerasa gue banget konon ora ya lah iya akhirnya kan karena gue banget ditembangaken maning kan kanggo nyindir tanggane puter pe sing nganteng jebari krungu ya akhirnya kan lagu kan akhirnya nggo sindiran. Ya iya ana sing lara ati semacam-macam. Wong lanang beli nurut ya laki budak juga terus. Iya ora ya.
Ya dugal ning laki sewot beli bisa bayar bebiduan ayo nembang laki budak dar tembangaken nggih supaya apa ya bari dirongok kenapa ning buler ya kunci ora ya zaman sekin ora angel Pak sengit karo sapa wis kari ngati be lagune ora lah ya iya sengit-sengita karo kita tapi aja gawa-gawa batur kon ora ya kok lagune kok ora lah iya akhirnya kan gue banget setel kok wis pokoke lagi apa be kader anak kabeh lagune zaman sekin mah ya ya utang kredit ya ana urusan lara ati ya ana demen beli mari-mari ya ana sebenarnya mau sebaka beli wong cerdas entok bermayu wis tapi judul lagu wis angel sekian godong wis entok godong semanggen godong kangkung ya kan godong gedang wis dadi lagu kabeh wayang brakat wayang Arjuna wayang Gareng Gatot Kaca iwak yentok iwake ngana mujair mundur ana kocolan mencelat ya bandeng mencelat kocolan ngeloyor ya kan wader pidak wader pari entok wis entok sampai tekan anak dewa ya karena lagu-lagu itu juga kan nggambaraken uripe manusia sampai ngirilok niteni gitu mah niteni lagu sing awit zamane ulah pucuk bro lagu ulah pucuk zaman lagu ulah pucuk wake wong lanang sing lara atine kun waktu kun ya kenapa wong lanang lara atine karena sing lanang itu kang adu-adu adon sokane sing wadone ape pengen jerit sejorone yang banyu akhirnya minggat mangkat mengeluar negeri ora nah ya dongen kada tekang kana dadi jeritan TKW judule ka ya ya dongen wis kana jerat-jerit dadi TKW tekang kene 2 tahun kiriman tok ayo ya beli nah ya sawise 2 tahun kiriman tok akhirnya mertua edan beli dijakine ke mertune megatakan rabi ini mertua edan sih orang waktu kun ya lah ya kongkon dipegat pegatakan akhirnya beli pegat kenapa abot ning anak waktu kun sampai direwangi dagang kangkung dodok jentul dewekan kayak wong lagi kekecos belinggor jadi semuanya adalah gambaran sebuah kehidupan maka jangan harap hidupmu sempurna dulu jadi jalanaken dikit alon-alonan awite je sing ngendi je Kang baka arep ngawiti bener kok awit ya ku sing sujud kok baka wis sering sujud sering meng masjid kembul karo ustad kembul karo kiai ya konene mulai rada bener kumpul jam iai mimi ayu melu wiridan melu kian serok baka sampeyan sering ning masjid bana wong talilan mangkat ana pengajian mangkat jam iahan teka sampai tekang melu metu ning ngarep dodok ning masjid suarane enak akhirnya ada ning masjid serok begitu anak arak-arakan nanjak beli ya keder Pak jadi ini gelem nancak sirane kendo ning masjid ilok miyang ilok beli ilok miyang ilok ya akhirnya akhirnya ACDC pengajian ya jalan organan yayu ya maksiat maning yayu nginung maning ya karena mau awite jadi kalau pengen bener mulailah saking sujud deh kulak lan panjenengan sami ayo sujud baturan wong-wong sing sering sujud baturan karo wong-wong sering wiridan terus tutugakan nanti kamu akan terbimbing dengan sendirinya kenapa karena ngembule karo wong-wong kuwen sampeyan ngembule karo wong tukang luru welut ya weruwe ga ilmu welut benar ngembule kang ora bener ya weruwe pikiran sing ora tapi serang ngembule karo para kiai ngembule karo tukang wiridan akhirnya kandane apa priwen wiridan sing khusyuk priwen kira-kira kebuka dalane rezeki saking Allah Subhanahu wa taala akhirnya luruwe hal-hal yang positif tidak mengarah kepada hal-hal yang negatif kenapa karena kita akan selalu diingatkan kenapa karena kita punya komunitas di dalam sebuah kebaikan makanya perlu awite piren sakane ke diawitane karo sujud bak wis sering ngembul ki Ramadan ki kesempatan sampean ki ya kesempatan wae wulan Ramadan gruduk meng masjid ya kan tergasing beli bisane wake ya kan dadine ora wirang pragat Ramadan tutugna siraman tes Ramadan Marian manin
Ya jadi dilanjut. Kenapa? Karena laka wong sapisan pindo suntik terus waras. Sing arane berobat ku rutin. Apa maning penyakitnya wis karaten, penyakitnya kita wis parah wak manjingnya. Jadi berobatnya ya kudu rutin. Yang kenang plek ya kudu 40 dina berobatnya wak. Benar. Barang pleknya dikak wis beli kaya tiang wak. Wis madet pineling kok. Berarti prosesnya yang entah berapa tahun, tapi yakin bakat terus-terusan dikecelaki aja maningkun atine manusia. Watu sing semana atose dikecelaki banyunggal dina kecelak bolong beli dadine. Bolong apa maning atine sampean bakal sering dikecelaki ning masjid, dikecelaki ning jamiah, dikecelaki ning tahlilan, dikecelaki ning markabanan, tembus suwe-suwene. Begitu tembus ya bakal wis tembus suara rada enak. Ya makanya kan ning tabuane dilambangaken karo apa? Bakal wong wis ireng geteng kaya konon. Lah apa? Ya kecerek. Wuru kecerek. Hoi. Wuru beli kecerek. Enak beli suaranya. Endi sing ngomong enak kah? Paling anteng dewek kunku. Lakan note. Kecerek duwe beli do re mi duwe beli. Makanya karpe dewek ngomongnya kecerek. Uang bak wisatine peteng ribet ya kayak kecerek omongannya keseruk titinana padu cerak be ora. Beda karo melodi, beda karo gambang, beda karo kenong. Dia punya nada, dia punya not. Bakal durung wayang ngomong ya mandek. Iya kan? Lah iya, sakane bakal wong ngancil be ya kecerek rombongannya kan. Lah iya padu jerang. Ya anone malah kebocah kun beli rame anone mah. Ya. Iya, tapi bakal enak ya enaknya lebendi suaranya konon-konon bae. Gitar dewekan enak beli. Enak. Piano dewekan enak beli. Semua yang ada notnya bagiannya ditabu dewekan enak tapi bakal kecerek. Ayo. Enak beli. Beli enak. Sakane bakal ana wong amin go kecerek gak dipai bae. Saking enaknya beli, saking dugale rangke. Iya. Lah ya iya makanya ketika tidak ada notasi hatine peteng pikirannya peteng makanya kudu dibolongi bolongannya karo apa karo sujude kula lan panjenengan sami bakal wis ana bolongane berarti kecereke konene manjinge sekalipun beli ning notasi tapi manjinge ning ritme ana waya-wayae munine ku kecerek nabuhe paduan bae bakal beli sewot kabeh ukurane ka. Lah iya wis pengbeline sampean bagian nadane beli manjing karena manjingnya F mayor di kaki ora. Ya kan? Sekalipun nadane beli manjing tapi ketika ketukane manjing bisa kegawa. Bakal kegawa. Wis oli mampor. Ya, dalang Indra Putra aja konku padahal mah tukang kecerek konku. Ya, tapi wis oli aran. Lumayan asal gelem dibolongi bahkan dibolongi konene ku anak taline sira mau karuan rubet lah kebolongan pisan ya akhirnya lah kasih naleni ngambyang karepe dhewe ya makane sing endi awite sing sujude kula lan panjenengan sami makane israne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngelingaken kula lan panjenengan sami ayo diawali bebenere kula lan panjenengan sami mulai belajare kula lan panjenengan sami saking sujude kula lan panjenengan sami maring Allah subhanahu menengah HP-nya kita sing bayar be meneng bae sampean sing ribet bae ki ora ya kon mas sampean arep ngomong terus beli-beli ya kita marepan wisan gini iya ya kadrolin datak bae ngangel ngulung waktu serendel bae ngemet jadwal iya ya wis alhamdulillah kula lan panjenengan sami ketemu bebarengan teng dalu sapuniki moga-mugia ketemuan kula lan panjenengan sami bisa membuka alam pikiran kula lan panjenengan sami nuju ridhonipun Allah Subhanahu wa taala nuju datang kersanipun Allah Subhanahu wa taala nuju dalane Allah Subhanahu wa taala selamat dunia sampai akhirat amin ya rabbal
على هذه النية وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته شيء لله لهم الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نور قلوبنا بنور القرآن كما نورت الأرض بنور شمسك وقمرك أبدا أبدا. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر وببركة الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم والضالين. Kurang langkungnya saking gula nyuwun agunganipun pangapunten. Billail hidayah wa taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.